Puji syukur mringwan aku ngenyo sampun wilahing sagaring awana langgeng berkah isun memuji ngarsaning Gusti Kang Porba ing ngarep yen Gusti Kang Porba kawasa Narayana putra Purwamadi lan Wusana tinebihna saking dalak sekala tinebihna saking Brahma Budi mring rembaka ing Nuswantara mugi kalis ing sambikala gemaripah kelawan raharja koncarane Narayana putra puji syukur mring Hyang Agung ingkang sampun paring berkah mring Prawadya Narayana putra ngaluri budaya Jawi prih rembaka ing Nuswantara mugi kalis ing sambikala gemaripah lawan raharja guncarane Narayana putra sinirep siap sitam permanut hung sekaring kawono langgeng hung sekaring kawono langgeng para kaki danyang nyai danyang kang baurek sobopo bumi bangkoso ibu bumi bangkoso kang samya derek pangayu bagya paring taktipur paring dipalelah dumateng kawula sak rombongan Narayana putra mugi-mugi adicara moko adicara boten wonten alangan setunggal punapa awit ngantos titi purnaning adicara pagelaran wah raga Narayana putra as kalau debut mateng para pamriksa budi kakung dalah putri para pamriksa budi kakung dalah putri kan sami dan kira mantap ing mriki kala ngaturaken sugeng siang sugeng pinanggihan kalian pagelaran seni kuda kepak Narayana putra ingkang wijil saking lalatan Arya Cedhik Raja Tangan Kabawa Kadipaten Tulungagung minangka ingkang dipun pandhegani dening Bunda Olivia pasugatan ing mriki sami derek Naraya Bagya paring pangipur kasenguyung dening Sasena Audio Production ingkang sami derek Naraya Bagya ragengaken sasana wonten ing adicara siang punika
Pramila saking menika kawula badhe nyuwun ditambahi pangestu dumateng panjenengan sami. Mugi anggenipun para kadang putra wayah saking Narayana Putra anggenipun paring pangipun boten wonten alangan setunggal punapa kantos purnaning kadicara pagelaran. ing rupen dola ya mas apa kowe ra kelingan Masana kados pundi babaripun mugi salah langen sang para putra kawula sang rombongan namung saged ngaturaken sugeng siang sugeng pinarak kang kita sing mirsani ngantos purnaning kadicara pagelaran sumangga kegocekan karo aku Moga-moga aja nganti gawe-gawe kelo gawe kelo ati tinapeno ing rupeda ala nimas apa kowe ra kelingan dolan nyang omahku janjimu kepriye ono latar padha lelungguman kegocekan karo aku Sasena Pro audio delivery Jawa Timur.
Mamas. Salamkan. SMS rabalasi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku mangkel operator sing njaluk yen kepethuk kirangmu mesti tak jiwa iwa kopi janjine andane alasane mangkalake sapa wong sing ra kelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe neng endi kelakiatmu sajakku priyani atiku sujono kowe kencan karo lanang liya yuk
pesisire wong malas ana watese wetian kopi melong nangka mula rika wong ketone netra Ayo Mbak Samiran ya Mbak Samiran. Ayo play. Hea. Heeh. Hea. Heeh. Hea. Heeh. iya wis gelendhi maneh saiki sewyang-sewyang kepengin kumpul maneh tapi nono dialane Madane yo yo senengi ati ketemu rek dino buri yo ae yo kenangani trek deriji ojo lali tumekane pati meletre asik Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon anegane ngilangaken susah ati Lungguh ing pasir pasiran sembur-semburan keridongan api mangan selojoran lanang wadon uber-uberan gandeng tangan wong pikiran pikir pasisir gerojokan bisi-bisi semayanan nate janji urip yareng sire-siran nambi gendingan gending asli Banyuwangian
senange sing mari-mari namun jodoh lewat orari kawitane jodoh ya ampirino omong goyon ya kawitane akhire padha wase isun sing nyono sing irate isun jodoh ya amirika omong guyon ya kawitane akhire ya padha welase yuk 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 ulan andung-andung ya rametuwa saben ulan saben taun sunare Candra Dewi alamat kemilu padang mendem gadung ya alang urung mulan nandang-nandang ana padang ana mendeng alamat ngisi wong lanang kang gedung nyong-nyong kelopo-doyong awak kula keloyong-loyong nyong-nyong kelopo-doyong awak kula keloyong-loyong ulan andung-andung ya ramatuwa saben ulan saben taun sunare Candra Dewi ala emang padang mendem gadung yang alan murung mulan nandang-nandang ana padang ana mendeng alamat ngisi wong lanang kang gedung nyong-nyong kelopo-doyong awak kula keloyong-loyong nyong-nyong kelopo-doyong awak kula keloyong-loyong
goleki tutapote kepingin katamu nabiya nambah taparani wong nuruti ngarepe ati bareng saiki katamu biyen ngopo ninggalake aku kaya sumendal atiku loh tumetes nalesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja kewe kelo ati aku ora bakal ngendeli kaya ngene lalakonmu biyen ngopo kok katamu yen pancene dipisahe gawe gelo ati salawase ilir-ilir tandure mosum milir tak ijo royo-royo tak sanggup manten anyar bocah amon maneno blimbing kuwi nyupendeno kanggo baso Toto tiro kuminir gedhe pinggir jomono glumetono kanggo sebo mangko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalakane yo sora ilir-ilir tandure wosu milir tak ijo royo-royo tak sangka manten anyar bocah angon penekno blimbing kuwi nyulu nyupenekno kanggo baso kumitir bedahing pinggir domono dlumatono kanggo sebo angka sore mompong padang rembulane mompong jembar kanan
nak dolan nang omah bingung mong kudu weruh wonten ati deku sumo sing kurung apa muda legenono nggonku nandang mari gen koloro ati aduh nyawa dadaku sopa nora krasa apa pancen tega belum janor paring usada paring kangenan ndang uyung piye Kang No aman aman nek No dadaku soma ora krasa apa pancen tega belum janor paring sadya mereka nandang
rena-rena critane ora nyamang sapa sira yen pancen lagi dicoba suke bondo salah betilamus pro kaya cerita uripe kang parna ludoyo langite mendung sukaraja krasa suwung suke bondo lamus tanpa bondo tansaya apot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune arep yaline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kang parno kinari sesaya beda bojo sing maune tresno kapencut kok selo ura ning pangadilan sidang songo hancur pegatan kaya cerita uripe Mariono ludaya langite mendung kutha benaran krasa suwung suke bondo ilang tanpa donya saya abot sanggane nyawang anak cilik ditinggal ibune diarep yaline bisa kumpul maneh kaya biyene nanging nasibe kang Pariono kinari sesaya beda bojo sing maune tresno kepencut wong selamura ning pengadilan sidang ping 9 banjur pegatan
aku isih bayi wong tuwa sing ngopeni nganti tumeka saiki aku kudu ngabekti budal sekolah disangoni sandang pangan wis mesti mula aku kudu ngerti marang ibu sejati budal sekolah disangoni sandang pangan bos mesti mula aku kudu ngerti marang ibu sejati wiwit aku isih bayi wong tuwa sing ngopeni mula aku kudu ngerti dadi anak kang bekti budal sekolah disangoni sandang pangan wis mesti mula aku kudu ngerti marang ibu sejati yo
saged malang gegek Mas niki. Yen nuntun wenterane aja sakyepan janji manis yen to apung lapis sasa lorotan aku japi baca abang lamis kang wis tetine kajur didis tulun
Ayo yo, ao ao, Mabuk sih.